Werkudara. Iya. Yen Nyai Prabu Kalimataya lengser ke Prabon apa sira sago dadi ratu? Ora. Lho. Ora gelem. Ora. Siadi ora kepengin dadi ratu. Yen ditakoni lahir batinku, aku menungso. Mesti aku pengen dadi ratu. Ternyatane dadi ratu kuwi duwe derajat, duwe pangkat. Menungso ngendi sing ora kepengin kedunungan derajat pangkat. Aku tak weruh wonge. Ning gandeng aku ngrumangsani karo kahananku. Ngrumangsani bab apa? Ngrumangsani aku ora iso basa, aku ora iso ndodok, aku ora iso tata krama. Mongko ratu kuwi nggon tata krama, ratu nggon unggah-ungguh. Yen aku dadi ratu, apa ora rusak kawulaku mergo do tiru karo ratune sing ora duwe tata krama. Mula aku wegah dadi ratu. Ing angka loro, Werkudara kuwi duwe hukum. Hukume Werkudara piye? Utang nyawa, nyaur nyawa, utang getih, nyaur getih. Mula yen nganti aku dadi ratu, aku nggunakake hukumku ning negara Ngastina. Suwe-suwe aku kentekan kawula. Lho, kok kentekan kawula sebabe? Nek ana sing mateni marang sak pepadane mesti tak hukum pati. Nek ana sing gawe lara mesti tak hukum lara. Yen ana sing utang getih mesti tak hukum kudu sak traju lan sak bobot. Gandeng saiki menungso akeh-akeh wis kuncatan rasa kamanungsan. Nek ndi akeh sing padha memateni. Yen sing dadi ratu Werkudara kawulaku entek mergo tak hukum pati, utang nyawa, nyaur nyawa.